tekan omahe gak apa. Gak apa wis tangi ta urung iki. Ering ngajak ning pasar kok. Oh. Dilek kamar enggak apa. Lah, adalah batang. Po? Tangi po. Uripem tutupno ta ora? Ajur. Piye wae? Ayah hari ning pasar kok. Jam piro iki? Jek pacar lho seru. Pacar matam ra melek anjir pacare. Ayah. Are ape tuku gedang buahan. Gedang buahan. Nggo ning kaos kolom. Ajur. Aduh. Ya apa? Kalau mam wis titik geni goreng-goreng tempe malah ke jam batang. Ya jangan awak dhewe blonjo. Ya iya, ayo ning pasar saiki. Delok aja ngene dilek wong. Jam piro? Iye. Ayo. Lagi turu mbek mal pacar jero. Nah, kowe kakean melek bengi yo. Ayo. Ayo nang kaki. Halo. Jam piro? Mau nek ya moro kowe malah ajur nah. Ayo wah. Iki urung balik nyawane lho. Ya. Ya, Bang. Bang. Atus ora ini. Ora usah. Iya. Terus atus awal, atus belum. Ning apa wong ayo. Olah kene dagang. Brang-brang wong. Piye? Kamu lagi masak. Halo Tommy. Lho ayang, undangan lho iki lho. Iki wis. Ngono lho, dimasakno lho. Iya wis ayo kowe malah dibatang ae. Ya tak perga mau. Sing jam piro wis. Kentor-kentor ngono. Soteng. Soteng ah. Carane. Iki sarapan nang Mindo. Sarapan nang Mindo. Diedit lho, Put. Pur. Tinggal ora biasa. Ya, iki ndelok wong masak-masak karo acarane bancaan awak dhewe. Alhamdulillah wa syukurillah. Ya lur ya. Berkat panjenengan sedaya. Laren desa wis mbok sangu. Iku ngulap-ngulap nek. Tak soteng. Iku lek ning jengking. Terus ale. Pira? Pira-pira. Santai sego. Acarane lho iki kacange lho. Aku mau rasa sopaan ya. Tambah ayu. Ngono gak apa-apa. Macak sik saya. Pakai mani. Kamu Tamu. Cara kondo ke mani. Segone tak sakmoe. Wah ya ora tak tenan terus. Oh anu. Berkat panjenengan sedaya. Ya wo ya. Masuk Mas. Siap buat bancaan dan kondangan. Narin desa Penyagawi. Iki apa jenenge? Kayak mengkep. Ra pitik dinggo bancaanku. Undangan. Iya. Apa? Gitu ra. Libur amben. Ben Bon barang campur kewan. Piye dewe iki? Ya asik.
tasih. Alhamdulillah lho berkat sampeyan matur suwun berkat netizen sing ijat lah tak apa-apa. Iya, ijen pertama bancaan Sing lek nih dak. Loro ayo dengan salah Dari pasar. pasar loro liyane udah teko Kesuwen enten liyane. coba kabeh Dek iki ya. Mie. Rico, bawang brambang lombok. Tak pragi deh. tunggu bencok menggure beken jarang Jane ku aku sekarang. beken aneh Botole. yo betul jaluk dipoto tukang masak ya. Biasa ngolek bumbu nek sote. Emang lo iki lho ganjang-ganjang cikalan lo tempe Wes ah. Apa ana le. Ya. tursun apa Tidak wis ora ucul. Enggak aku mau apa. Bidek emang ucul Lho apa sebenarnya tekan lho apa kagul ki mang. Ora talenan. Ora kok iki kandang kok. ucul Kadang nak gulune karek nari. Apa nak cekel kakene pul pelorot aku mang kanggone kono lho. Tanggul kakene terakhir tak sembeleno. Ucul betul nih. Pasar melang royak sih. ini di ning pasar nganggo ora ning kono bos Ora kok mesti kan utuh ngene anu mang sabun karo Mbak Metika. Ate bisa lekno. Nah aku pikir kok harus ikan melang acak pitik mau tak di bawah. gak ngomong detail Pinsin aku meneng apa jiwa kok ngene. Ya Allah Gusti ya teh. lapor aja Iya iku. Jajane ikhlas ta ora. tuku bubur ampen sapra gini ya wong ya orientasi kancane Guneman ada rasa lor berdagang iya ayo ada pasar wong loro mbrugut wong loro no Liyane urung teko ya piye teh. satu ya wah Barang biasane ora tawar. kumpul wong akeh ora atus pilih kumpul pate sepet ngene kaya di jojo jeruk pereh carane akeh dilanjut mun nek pancene teko Yo kembali lagi ya lho iki sebelum mbok Bencane. enteni setengah dina dhewe Endun harapan urung dun Rasa turu. aku padha ae lagi ngancik lho ngamben diobrak-obrak bagang iya carane Ya carane mangan gedean iki. cuma wes ning ngono ada masa-masa iki ramu ibu ya wak dhewe yo anu kan Ngopi-ngopi sik. aduh langsung dicipok Ngopi sik bar gawe. Iki wayang jamen iki jangan. Wayang jamen. es hadiah ke YouTube Alhamdulillah. lo terus bojo ning pasar Ketemu arem-arem pangan arem-arem. Ketemu apem pangan apem. langsung mental-mentahin netizen Wes pokoke ora karepe. berkat sampean kabeh pemirsa subscriber lan desa lan netizen sing ngurung ngerti kahanane awak dhewe Ngeludes. ya matur suwun
Halo guys. Meh OTW ini pasar lur. Karo biasa ya. Motor apa dino wo? Kono panas. Panas. Kamu no. Nggo nyureng. Sik panas foto tadi. Yo sapa? Demro. Wene. Dia. Pego ah. OTW ning pasar ning ATM sik. Terus iya. Gua terus sarapan, mie barang kalir. Nggo mayoran anak dhewe. Perbelanjaan terus mayoran ya, Lur. Ya Mas jalan nih grunjal. Ora tinggi terang ora. Metetan. TW loro TW. Yes, bismillah. Kabeh kali sedantenipun. Matur suwun kabehane sing ndelok channel Aren Desa. Nah, ya. Perjalanan di Pandan yang biasanya dilewati syuting yo iki. Aja bosen lan aja nesu. Lan aja dadi atine. Ewo. Nonton channel lewat dhewe. Iki mau bagong ndon karo gitar. Ora meotis. Parani nek omah nek ora yo tinggal lor. Mau gendel mau. Ini ora sangai bablas ya. Bablas lor. Songe ndek neng omah. Yuk kita lanjut sampai ke ning Bang ning Bang ini ATM ya. Ya. Mau ning omah. Ya. Ayo lanjut ayo lur. Sampai temu di ATM Jamput. Gajek. Ngapusi woy. Denger tak tinggal aja mau. Kiaseh. Bes woy nih. Senei. Ini lari di sabun dadah. Aseh. Cilaan kena lah pencor. Foto koyo om kowe. Kes. Bor anak ketok. Motong. Botelap kowe ya. Aku suka tangi ya, Mas. Bunyi botelap kok. Kowe ya marah ya. Ora hati di omah ngono kok. Terus keseruan awak dhewe ya nek iki. Di omah di bumi ya. Sudah minum. Terus Ditambah lampu judi nasib. Yo, ini keseruan ya. Guyon-guyonan ngalai film jane nek guyon tepuk iki. Ya wajane. Tapi yo omongan netizen yo Piye? piye. Yo kering, Ya yo ngeres. ngelu, yo rezeki ya lek rezekine. Wis intine matur suwun. Dalane grunjal. Rezekiku saka cocotmu.
Ah, jalanan awak dhewe lho. Ngiri. Loh, ATM sih. Awak dhewe kru-krune persatuan. Iki lagi kon piye? Kon piye aku? Di vlog. Kru-kruno. Iki mau kuwi. Enggak, aku bayangke nang enake, Des. Iya. Kata-kata, Des. Langite mendung lur. Oh. Dhewe. Wah, terus tinti wancine. Semua rangku gimbal aja mau. Rangku gimbal. Selamat siang sedulur lare desa. Alhamdulillah dari sekian lama kita berjuang, alhamdulillah kita bisa mendapatkan hasil walaupun belum seberapa, ya patut kita syukuri saja lah. Alhamdulillah. Ini Mas Otes sudah dibawa. Cair, nakalan cair. Tidak mumet cair. Kira tidak mumet aja. Cair. Guys, tekan pasar adik saya. Iki golek sungguh acara ngobrol. Golek jajan. Berapa? Tuku nang ndi yo? Iya, Pak. Jajan apa ya? Golek nganu. Golek kacang sih. Mie. Ning ndi yo? Berendet apa ya, semut mege vlog video betul kalian nih ono lu minggu
Pasar ya. Coba tekan kan nih. Harus tekan gue nih lor ya. Ada ya? Iya sih. Enggak vlog ya, Bu? YouTuber nih gonjo. Belum diri. Mas Adi Lauren. Siapa? Ati ya. Yo nek bos. Belum pernah diri sih. Yo siapa? Review podcast Adil. Enggak, video video. Apa ae? Apa naik lu? Maju separuh. Terus tunggal on. Biasanya piro? Sak cukup ya. Iki lho dah boleh. Mobil nih lho. Jenenge toko Supriyati. Nggih. Sekolah 5 mbek lur. Sakan mbok kafe no. Saon persangaan iki kakean apa ora ya, Bro? Sakan sepiro? Kakean ora sangaan ya. Kota itu yang berapa setengah? Berapa tuh? Apa lagi? Kurang ya? Kurang ya? Tengah. Arif ini apa ya dikasih om iki lho. Kata-kata. Oke, cek. Olah. Nggih, monten. Sampai ndak cocok toh. Siap. Ayam ya? Itu. Ayam. Tolong Bambang. Keseran vlog-vlog. Nom-noman satu pasar. Iya. Pasar. Tanggo desa. Mantung ala-alan. Tonton YouTube Lare Desa. Ngono sing apik mari lara ati piye jajal. Sing lele-lele sing mati ngoten lho. Masa Mas ya? Lelean. Dele selelekan ya. Lombok sing Tak lanjut gue nih helor mare wokeh iki. Monggo Mas ya. Ini biane. Alhamdulillah menjarabal alamin. ya ora. Kamu tambah apa cek? Kok 5.000, Pak? Pak. Oke Randa. Lanjut. Boleh Kuramban Lombok. Stiker ya? Canggih. Dagang. Pon. Mana? Meksiko. Tomat ya. Admin, bos. Iki tomate. Monggo. Met. Anten sing masak iki. Tambun. Lanjut ya. Masih bersama Lele. Los. Nutrimu bro ya? Ya. Nutrimu.
Dal. Sampai tak lu sampai tak. Gimana atas suku? Ndi ya? Kurang apa nih? Kurang apa? Kurang. Adanya Pak. Adif belanja lo. Ya. Apa itu apa? Tes berenang. Sampun. Duh, peteng. Apa iki apa? Pasar lo cuma main YouTuber. Main. Wes apa kono-koni dak. Pasar lo cuma Bar iki. Kita ada kawan-kawan. Kurang apa iki? Pemateran. Wes tak utung. Indah ganti semangka lur. Nggih, aduh jedok. Vlog nggih, Bu. Kuning kok apa? Kuning ya. Kuning sing ngeten iki nak lelek. Pintenan, Bu? Nah, kuningnya sing sak meter 25. Terus sing kono 20, nah sing kono iki iki 30 35. Sing 25 loro itu. ora ngono, orang mlo telu. Sing 20-an awan kata. 23. Pintenan. 23 napa? Sing murah-murah ae. Nek golek sing paling cilik tak jege ojek kok 2000 Pak. 2000-an. Nek kuningnya terus rasane iki kok golek cuma kacek ukurane cilik kok. Barang ya sing ketasra wae. Sebelah telu. Sebelah telu. Sebelah menan. Tahunan ae. Cara mulai menan ae. Loro. Teluan. Beh akeh men. Kita telu wis manggung jane. Apa iki? Loro wae. Selur. Akis. Ayo budal. Ayo, ayo budal wis untuk buramen kabeh. Monggo, Pak. Ade bisa pengairan wis kabeh. Apa teh. Sojo barang ngalir wis bar. Mari kasate. Gimana? Boko menu-menunya. Gedang. Botas. Ini mah Mas.